Nyun kijing miring. Oh, saking besane saking Purwodadi Grobogan nggih. Nah, kula niku alite urip wonten Grobogan yen mboten klentu 7 tahun, Pakde. Ten Gubuk. Nggih. Ngapa wi? Gubuk iki di anu kota. Jeneng kota Gubuk. Oh, kota Gubuk. Iya. Kecamatan Tegowanu, Kabupaten Grobogan. Pakde. Lah nggih kecamatane Gubuk. Oh, sing Tegowanu sing sebelah mriko nggih, nggih. Kecamatan Gubuk, Kabupatene Grobogan. Bapake Grobogane pundi, Pak? Sulur. Oh, nggih, kalih wit gedang nika cerah nggih. Aku ngetan sithik. Ngetan sithik. Ngetan sithik. Ya. Lagune kijing miring, Pak. Nggih. Niki kula mawi ningali mboten saking lahir batine panjenengan ketoke panyuwunane Pak Deni kok ketoke. Lah bingung kok kan. Grobogan ana kijing miring juga nggih, Mas. Wonten mriku mawi grobogan niku yen mboten klentu lengger mriku nggih Pak nggih. Lengger. Oh, pantes. Lengger ketoprak. Wah, kuwi anggere sunatan ketoprak. Nggih, grobogan. Mangga niki napa? Monggo Mas, kijing miring. Oh, nenek daerah Sumatera Barat ngoten. Kijing miring. Depat ngono ta? Mirip. Joget reng, joget reng. Ayo Mas, Apa? kijing miring. Lah piye? Jangan hati dicampur bayam. Ayo dong ngaji neng ati ayam. Ndok kijing miring. Ndok kijing miring. Iya ya nganggo ngono ya. Solali lho. Jolalilo, joget ya Mas. Iya. Kijing miring Gendang. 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 Ya. Ya. Semangat dong. Ya mbiyen ngene. Saiki Gak wani ya. gak wani. Gara-gara diterokne cah cilik. Oh. Kan joget ngene-ngene ngono kae. Cah cilik-cilik do nerokne. Wah tak delok ning nggon parkiran iki ana cah cilik wedok ana sing lanang. Waduh ngene-ngene aku. Ya ngono kuwi mau. Makane seni ku harus wajib disinaoni. Jangan menimbulkan satu goyangan yang menimbulkan syahwat. Nah. Ya karek pikirane kok. Aku malah lucu jenengan jogete ngono. Piye? Iya. Ayo. Tarian. Parian. Tarian sih. Na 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 na. Gawe sumur neng ngarep omah. Oh lah. Kok Mati digelongi no bature ya. liwat kon jegur piye? Piye? Sing di omahmu sapa mau ya lali aku. Aku angger gong lunas niki ya lalinan. Ya. Numpak delman carane siji muga Pak Pai mandang munggah kaji. Ya bener. Kijing miring ayo Mas.
kijing miring tak di hendang tak di hendang tak di gendang ya salalala mantep iki geger iki Ribu Bujang piye ajare gareng prei kok jek neng kene sapa sing ngomong lho Ribu Bujang wis kondang gareng wis leren ya pas niki leren nyuwun iku pas tulung nang Mas omah niki bapake nyuwun tulung dadi mangkat ora apa-apa ding Mbak mengko nek nasihat nanggap ya ora apa-apa ya Allah ora apa-apa jenenge kene iki ya karo ngibadah kok iya nduk neng aku ki ngene lho leren bukan dalam arti saya berfanatik di bidang seni cuman saya merasa banyak hutang karo sing gawe urip ngono lho kuwi tembunge miturut ilmu fikih Imam Syafi'i sapa wonge sing ninggal salat wajib bayar utang sampean mau pra ya salat ta ya salat ning salat sing ditinggal ndek ben kudu dikodhok ngono lho mau ping pira salate ya papat no wong ora luhur didobel-dobel sing ndak bener lah aku selak mulai acarane dadi ya ndobele engko bengi insyaallah tahajud sing suwe ya Mas ya iya lah engko bengi cek main nang kene kan ya sesuk bengi ya gak sedih lho sak jam rampung insyaallah ngoten mangga piye na ya gentenan Loh, kowe aku genti iya angel aku saiki sawene petuk Pak Haji Suwardi iki kok dadi bingung ya pindah-pindah kok ning kene iki nang kono kuwatir mau cedhake aku ora iso ngetokne kuwatir yang dijali saweran mboten kula mboten nyuwun Pak sumpah non Ratiten iya Ratiten ya mangga